Heeh, ah. Sandulara Terah foto ci jantung matur suwun AJS Sandio Cantik goyang sayang. Cabogan TV Mbak Kunti, Mbak Ayu, badhe tindak pundi? Katingan rek tindak wae ora numpataken.
Nduk, napa melih? Lali janjine lah yo, matur sembah nuwun nggih, Pak. Jan, hamba Allah tenan nggih. Iya iya, hamba Allah dari adikku. Hah, udah tadi aku. Nanti kamu batuk. Mana Mas Bambang sama Pak Pulu mana ini? Monggo Pak Bambang. Raja jogetnya mana nih Mas Pak Bambang Pulu. sama Pak Pulu nih, monggo. Mas Bambang, monggo. Candu laras Pak Polo. campur sari dene saso. Masih bersama Pak Udin. Dino minggu cinta tunggu, kowe ngajak neng tawang mangu, nganti lingsir srengenge ono kene aku nunggu kowe. Pak Jum, monggo Pak Jum, Pak Jumati. Lali jarene tandane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo adung dandan kowe ora teko. Agemae mboten Pak Udin. Agemae mboten. Napa sampun mau tunai? Oh tunai nggih. Niku Pak sinten nggih? Niki. Pak Ju, Pak Ju monggo. Pak Nah. Ju, monggo. Syutingnya dari deket monggo mriki. Sambil goyangan lebih asik nggih. Asik mboten, Pak? Oh lah. Asik. Janjane kowe
Ampun niki Pak, bablas mboten. Dados sing mawon Mbak pun. Janjane kowe cie-cie coba kalau rame-rame klepar-klepar milih ake wowohane rebut ngarep basa sikap panyidrane kancilena kesripet berjari Codot kalong rame-rame klepar-klepar milih ake wowohane rebut ngarep basa sikap panyidrane cacilena kesripet berjari codot kalong rame-rame klepar-klepar milih ake wowohane rebut ngarep basa trikapan nyindrane cacilena kesripet berjari nyoto kabeh welingku rino lan wengine aja nganti kembang wujud bodho sebelah tandha tresna nyampe sida mukti sida mulya
mas jamu godhong telo suwe ra ketemu kamu pisan dadi gelo suwe ora jamu mas jamu godhong kecubung wis suwe ra ketemu kamu pisan dadi bingung suwe
Bismillahirrahmanirrahim. Ing pangajab mugi ajatanipun panjenengan Bapak Sartono gemblong ugi Bapak Sehono ing samangkih tansah pinaringan gasar wilujeng raharja pikantuk ridhanipun saking Gusti Allah ugi pinaringan berkah ingkang murakabi dumateng kula panjenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun ingkang jawab salam kula kedongaken mugi-mugi tansah sehat. Sehat atinipun, sehat pikiranipun, sehat badanipun ugi sehat bekal utawi sangu donya akhiratipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kunjuk dumateng ngersanipun para pilih sepuh panjenengan sepuh aji sepuh ingkang kebae kawruh ingkang tansah ren sabdugi pituturipun dumateng ngersanipun para pangemban-pangembating praja Satra Nagari mliginipun kagem kadang-kadang saking aparat Polri TNI ugi sipit ingkang dados pandang pandoming kawula taksih. Dumateng ngarsanipun para kata muda tumaruna ingkang tansah sinudarsana ugi dumateng para lenggah para tamu kakung putra ingkang satuhu bagya mulya. Areng kalodhangan siang menika monggo kula panjenengan sami tansah memuji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang maha welas ugi maha saeba bilih menika kula panjenengan sami tansah pikantuk kiranjara hayu wilujeng saengga wekdal menika saged pakempal wonten ring papan pangipun Bapak Sartono gemblong ugi Ibu Tugiem boten kirang setunggal punapa. Sholawat sarta salam ampun kesupen monggo katuraken dumateng junjungan kita daya Nabi Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi samangki kula panjenengan sami tansah pikantuk syafaat wonten ing yaumul akhir samangki. Bapak Ibu ingkang milya, kula pilih badhe menika pun panjenenganipun Bapak Sartono ugi Ibu Tugiem ugi Bapak Sehono Purwadi kaliyan Ibu Sriyanti. Sampun hartopi menapa ingkang dados darmanipun tiyang sepah aja menika handhapaken kang putra putri kinasihipun. Ya menika Mbak Ani Sarputri Lestari putri saking panjenenganipun Bapak Sartono wonten sampun kalaksanan dawuh wonten ing tanggal 31 Oktober 2020 kalawan Mas Bagus Eko Prasetyo Nugroho putra saking panjenenganipun Bapak Sehono Purwadi ugi Ibu Sriyanti ing pangajap dumateng Purworejo kapurih paring donga pangestu kagem sri pinanganten kekalih mugi-mugi anggenipun brayan tansah atut runtut raruntungan tuwin dados keluarga ingkang satu sakinah mawaddah warahmah sumambah dumateng kula panjenengan sami. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ilmu menika ugi kula pun kadang-kadang campur sari candu laras ingkang dipun badhikanipun Kamas Kura Mas Ali kapuring Sawasana kanthi pasugatan ugi lengen ingkang sampun cumawis kasengkuyung kadang-kadang seniman seniwati campur sari ugi kakasengkuyung kadang-kadang sound system Raja Wali ugi kagiaraken langsung nggih kadang-kadang carah foto production pakanti Swarawati cacahipun wonten 6 ingkang angka setunggal ingkang dereng pirsa casuning ingkang sampun pirsa mugi tambah sutresna wonten panjenengan Mbak Rini Candu Laras monggo hari ini katuran jumen salajengipun wonten panjenengan Mbak Yati Hapsari Candu Laras monggo Mbak Yati Hapsari katuran jumeneng ugi wonten Mbak Puput Cahyani Candu Laras wonten panjenengan Mbak Ari Eko Wati monggo Mbak Ari Eko Wati salajengipun Mbak Amel Similikiti
Ugi wonten Mbak Dewi Puspa Kusumo. Ugi wonten Mas Yongki Mandala. Wondene kula badhe wanuh dumateng sami kula pun nantun timbul candu laras. Dumateng alasanipun para langkah. Para pamiyarsa sedayanipun sugeng laras kebesaran kadang-kadang campur sari candu laras. Candu laras, candu laras. Ya. Hatiku tansah ngalamun terpikir sekedun dasar bagus pasuryane esane soyo gawe bingung ning dalanamu tansah mangku-mangku seperti yen bisa ketemu nanging ati wis ra kuat pengen nyanding selamu bagus aduh
Ya sabar Besti, lagi digudeg-gudeg. Oke. Oke Bang Yudi, ayo Bang Yudi, Bang Jemi. Aliando. Siapa tuh?
masih ada tapi ya. Ya berkah selalu sampai bikin gobios. Makasih Bos Yudi ya, berkah selalu. Berkah selalu. Aliando ya. Aliando kan tim rame. Tim rame. Oh iya, terima kasih untuk Mas Yudi. Dengan bunga-bunga surgawinya. Mudah-mudahan dilimpahkan rezekinya ya Mas ya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Yuk kembali lagi masih bersama Candu Laras juga yang disiarkan langsung live streaming melalui Traputo Cijantung foto studionya. Moga dilanjut kembali yang mau request lagunya apa lagunya Mas? Mungkin. Tresno Waranggono, Mbak Amel, Tresno Waranggono. Gantian kok ya. Papa nggak boleh gitu. Ayo. Kamu tak aduin loh. Loh ini Papa loh. Iya. Papa gensetnya dipindahin dulu. Didokumentasikan langsung oleh Trafoto Jakarta, ada juga Bokang TV dan juga didukung sepenuhnya oleh audio sound system dari Acan ya. AJS Sound System. Monggo Dek, salam pambuka dari Candu Laras Campursari. Candu Laras Campursarinya Indonesia. Tercandu-candu.
Oke, baik terima kasih matur sembah nuwun dhumateng para kadang Bapak Togo saking campur sari